Ayo, Sri Kuning Mustika Tuban. Sri Kuning, kok ya kuning to? Ya kuning, putri kuning. Yo yo. Gayun-gayun reketek jedut. Dadi apa iku, Mas? Boyoke poklek. Minak jinggo ra ngono to, Kae? Piye lurae? Gayun-gayun reketek jedut jemblem. Alah kaya reketek jedut jemblem barang. Lah sebutane ya. Gayun kaya ngono e. Reketek jedut. Boyoke uman. Boyoan ta piye, Mas, kok reketek. Lah sing gak ngerti iki jembleme iku lho, Nduk. Jemblem iki apa to, Mas? Lah apa? Ayo, helm kuwi ora jemblem. Jemblem kaya sing pipine gedhi kae. Nah, molo-molo. Ayo bacut kae. Eh oe. Para petamu undangan sugeng binara ngrawi darat dalam ujung aku mantar kadang-kadang sinoman yang dalu kuning. Pribadi melihat kau terani pasmu.
wis, ora usah. Ora aku gak yon. Mbete ana reketek jetot apa? Piye to? Ya wis. Wah, gajine gak enak to. Ora sing demoklek ning jetot. Ora. Walah, rumah kok angel to. Ayo badetke. Tresna ning awake. Sing. Yo. Pamundutan saking Pamenggung Gati Mas Junatan sampun kasaliran